dadi putra raja kang kudune lajeng saenipun paring tenger menapa Kakang Semar? ya tak jumbuhake marang aku nas Gandawang nalika semua Gandawang dibabat katon rawa-rawa nek saka tembung arape rawa-rawa kuwi demaki bakal tak wae tenger demak bintara Yai Kasar rene demak bintara kuwi sing duwe lihat waris kuwi kang nuwi kudu yo kuwi ya Nek mekaten kepareng kula badhe gawe jatah paluane Bintara. Sajroning aku dadi Dipati ana ing Demak Bintara bakal aku grasutan Dipati Nata Praja. aku sing